بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الفتاح وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى سبيل النجاح اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ركن الصلاح وعلى آله وأصحابه ذوي الفلاح أما بعد دمتن أرسانيبون para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh ingkang kula ta'zimi, ingkang tuhu kinabekten sahibal walimah keluarga agung ingkang sinubagyo manten kekalih ingkang sarang-sarang kita dongaaken barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sederek hadirin hadirat ingkang kula hormati rahimakumullah, dalu menika kita sami-sami nderekaken hormat acara wisuda Purna Jaka dan Wisuda Purna Dara, pelepasan status Joko dan Prawan yang dalam bahasa agama disebut dengan Wali Matul Khitan. Kleru wah, tak jarak maksudnya Walimah Iltiko Il Khitana ini ketemune pesunatan loro, sunatane manten lanang karo manten wadon, resepsi pernikahan ingkang kala wau sampun terlaksana akdun nikah sah menggah syariat agami, sah menurut undang-undang negari. Dengan demikian kedua mempelai sudah resmi menjadi suami istri. Gampangane jere cah nom-nom ngantene mau wis dil. Saiki dilungguhno no kuwade del. Engko bar ngene karek dul. Oleh karena itu, terlebih dahulu kepada kedua mempelai saya ucapkan selamat menempuh dul-dulan. Mungkin Mas Jaswanto dereng ngertos carane dul-dulan. Niku nganggo alat yang sampean mesti punya minimal dua hal. Pertama HP, yang kedua ATM. HP ini Mas Jaswanto niku nomornya cuma 3 digit yaitu 001. Maka tugasnya Mbak Mas Riyatun yang pertama adalah membuat dan berusaha agar supaya HP-nya Mas Jaswanto selalu berdering, ojo sampai ngedrop. Yuk cesno terus. Alat yang kedua Mas Jaswanto, saiki zamane modern, ATM. Gue yakin Mas Jaswanto nggak ada ATM. Mergo ATM ku singkatane alat tusuk manual. Lah proses kerjanya sama dengan ATM kartu itu, pokoknya diselempetno mesine terus didudulno dul berobol-berobol metu duwe sak pirang-pirang. Semenoga ATM-e Mas Jaswanto janji diselempetno terus didudulno dul menunggu sok berobol-berobol mbah metu apane. Lho ngene iki Mas, pengiring aja dilokno koke peh ketoke cilik mboten. Mas Jaswanto niku cilik ketoke tapi gede kasihate. Mergo niku kalih riase dibetani keris,
niku mboten bain-bain, namine keris Kiai Dewa Rengku gede dawa ireng tur kaku. Daya katiyasane anggar ditamakno nanggone Mbak Mas Sriyatun mangke wetenge abuh. Gak waras-waras nek urung sangang wulan 10 dina digawa nanggone bidan. Mangkane kita dongaaken muga-muga manten kekalih saged nyocoki dongane Kanjeng Nabi tana kahu tana salu fa inni mukatirun bikumul umama yaumal qiyamah. Do nikao kabeh siro mas-mas sing usiane wis selawe punjul 28 nang do rabi sampeyan karo Gusti Allah diparingi alat niku dikongkon gunakno orang go pantes-pantesan. Masa 28 tahun terima mbok gawe nguyah-nguyah ora katok nguyah 28 tahun kadung metu akike kapok didamel tapi kedah melalui aturan syariat melalui ikatan suci pernikahan aja mbok gawa nanggone ndasen kono apa long sampean kok kono tak tutno ora roh kok piye nikao sira kabeh nang terus duwe anak keturunan sing akeh pesene Kanjeng Nabi mergo sliramu kabeh iku sok dina kiamat tak nggo bangga-banggaan akeh-akehan umat karo nabi liyane. Nun sewu anak akeh niku mboten kudu 17 18 19 mboten yo peyokno wong wedok. Peyok, lempok, bonyok, mboro, basa ora kober nyoplok. Sapa meneh katok? Mergo dalam kaidah bahasa Arab telu niku wis diarani jamak. Telu niku wis akeh. Pertimbangane ngeten, duwe anak telu bermutu itu jauh lebih baik daripada anak 18 ora kualitas. Anak telu digulawentah sing sae, didik saapi-apike, kai ilmu sing cukup, akhlak sing karimah, dadi ahli ibadah, siji dadi kiai, sijine dadi dokter, sijine dadi dosen. Matoh timbangane anak 18 tapi merke L2 kabeh. Lola, lolo, longak, longok, lepa, lepo, iwang tua tambah dosa. Nek iso Mas Jaswanto kaya para kiai putrane kathah dicetak dadi sholih sholihah apik tapi timbangane akeh ora iso dadekno sholih sholihah ya atuk sithik mawon kalih lanang wedok padha wae dicetak sholih sholihah Mas Jaswanto kalih ditambahi welas kan pas selusin. Nah supaya anake saleh nun sewu Mas kula nderek pesen nek badhe kumpul terutama manten anyar yang sangat menentukan api elek keturunan aja lali ndonga minimal kaya ulangane Kanjeng Nabi Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana supaya lamun ditakdir Allah duwe putra gak gampang kena godane setan. Kebelet ya kebelet Pak tapi aja langsung metingkring ndonga dhisik. Nun sewu lah ndonga niku mboten kudu bahasa Arab. Engko nang Mas Jaswanto mau moksa-moksa ngapalo. Sing wedok wis siap dhewe sik melek meremno pinggire. Sik tak ndonga sik. Allahumma lali. Balen ini Allahumma lali. Ping telu Allahumma lali. Dari sing wedok wis nang ayo. Kul huwaile wis suwen. Allah Allah. Lho nek iso wong cah pule cah santri-santri kok ape kumpul yo salat sunah se ora usah akeh-akeh rong rakaat mari sunah-sunah yo maca wiridan delok-delok Yasin ping 7 Waqiah ping 17 Tabarok ping 19 Hasbunallahu wa ni'mal wakil ping 144 La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim ping 606 sapa ngomong selak puret ya mbah diulangi apa-apa kok nah nek ora iso ya cara Jawa mboten napa-napa ora kudu bahasa Arab engko timbang donga cara Arab kleru sing diwaca sampai kumpul bojo ta Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is nang kuwi dongane ngisih sampe anake ya wetenge blendingen nang mencrat mencrat
Ora iso kuwi ya nganggo kulhu ora apa-apa. Maca swanto bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus shadaqallahul azim. Nang terus maca donga, ya Allah Gusti, kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sholih sholihah. Ngoten. Sing nomor kalih kita dongakne muga-muga rumah tanggane barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, mas-mas, mbak-mbak, nun sewu. Barokah niku ora kudu enak, ora kudu kepenak. Tapi barokah niku nikmat. Lah nikmat iku kadang-kadang ya ketoke soro, ketoke payah, ketoke rekoso, tapi nikmat. Mergo ngeten, nikmat itu kalih enak mboten padha. Nikmat niku subjektif, enak niku objektif. Kula paringi contoh dijiwit niku lara napa lara? Halo. Lara secara objektif, tapi secara subjektif tergantung sapa sing jiwit. Mulane dijiwit iku lara tapi kadang-kadang krasa nikmat. Kapan Mas dijiwit krasa nikmat? Ketika ada rasa cinta. Nek sing jiwit wong sing dicintai, mbok nganti siwel ora ngarah ditambani kok malah disiset diambakno. Nggo kenang-kenangan. Dudono kancane iki lho berarti siset bocah. Lara tapi krasa nikmat. Tunggale niku ibu-ibu hamil meteng niku payah, ngene napa mboten? Soro, rekoso. Aku ora takon bapak, wong bapak ora tau ngalami. Wong lanang penggaweane mek urun bahane tok. Hamil niku payah, soro, rekoso. Ning tergantung sing dikandung anake sapa. Nek sing dikandung anake bojone dhewe sing ditresnani nikmat, payah tapi krasa nikmat. Saking nikmate ya. Bengi-bengi wayah turu kok bayine paolah nang jero weteng nyaduhi dul dul dul. Ngono ku sing lanang turu digugah kok, "Mas, Mas, tangi dulu to, Mas." "Nang opo?" "Ki lho garapan sampeyan paolah." Tapi lek sing dikandung anak urunan, anak arisan ben rame-rame ngono kuwi rekoso. Tak kei contohne Mas, pacaran. Umpama pacaran ku oleh, kan pacaran niku ora oleh. Lek cara agama dosa, nek cara Jawa ora duwe tata krama. Makane bapak ibu kula pesen putra-putrine mboten usah kathek pacar-pacaran, nek wis ketemu nang dijodhokno, nang dinikahno, ngoten mawon. Mergo wong pacaran ku asline mek tukar menukar kepalsuan, kemunafikan dan kebohongan. Omong kosong cah pacaran kathek muni, "Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau." Preketek. "Kalau di dadamu ada panu, aku tahu. Dan di selakanganku ada palu, aku pun tahu." Lah wong pacaranku enaknya hanya di permulaan ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu karena nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu, gaweane mung kari padu, omongane saru nek geger seru, wis ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu nek anake wis telu ketok layu. Diwasi tambah ayu pembantu. Sing wedok cemburu, sing lanang terus melayu. Bocah ku nek pinter pacaran, wong pacaran iki ora golek jodoh, Mas. Pacaran ku mok golek pacar, ora golek jodoh. Mula bocah kuwi nek pinter dadi pacar mesti bodho dadi bojo. Gak kira pinter. Saman kudu ngandel wong aku wis pengalaman. Ya sepurane Mas, aku pancen ya ora patek ganteng tak akoni. Tapi mbak no ngene ndae gek biyen sing seneng karo aku ya akeh. Pacarku ya rodok lumayan akeh biyen. Tapi ora ono sing tak rabi Mas. Soalnya aku yakin bocahku nek pinter dadi pacar, gak kira pinter dadi bojo. Pintere yo mok dadi pacar tok kuwi. Ha sing saiki dadi bojo kuwi belas ora tau tak pacar, tapi nyatane begitu dadi bojo pinter dhek, jak gaya apa iso.
Lho gaya jangan asem, gaya jangan sop. Anggitem gaya apa? Wah, pikiran nama mesum ngono modele iki. Mangkane umpama saiki nggih, umpama bocah pacaran terus goncengan sepeda motor karo pacare ana dalan loro, siji dalane enak, siji dalane ra enak. Sing siji dalane lurus, mulus, aspale alus, padang jinglang. Siji dalane ra enak, menggak-menggok, munggah medun, gronjalan, peteng pisan. Ini iki luwih nikmat lewat dalan sing pundi? Lu milih dalan sing ora enak iku luwih nikmat. Liwat dalan sing enak iku tambah ra nikmat. Ana sing menggak-menggok, munggah-mudun, gronjalan, wah nikmat iso ambek dul-dul nang modele gembok-gembok kenceng piye ngono kuwi. Dadi nikmat kuwi ora kudu enak. Kadang-kadang nikmat iku lara, kadang-kadang nikmat iku sora, kadang-kadang nikmat niku payah. Makanya rezeki sing akeh barokah nikmat kuwi ora kudu sugih, ora kudu berlimpah. Kadang-kadang nikmat niku pas kula sampean ranti duit blas, tanggungan akeh, butuhan pirang-pirang, kena penyakit yang kronis dan berbahaya, penyempitan pembuluh dompet, kanker kantong kering saku kurata, nengoleh duit 20.000 lega rasane ati, 20.000 budal no warung kopi sak cingkir, rokok telung ler, helet-helet ketek kampleng lho ora krasa. Dadi nikmatmu ngoten niku, mulane pun salah paham. Yang ketiga didongakno muga-muga bahagia dunya ngantos akhirat. Amin. Allahumma. Kabeh wong urip niku kepengin bahagia. Sapa sing gelem sora, sapa sing gelem lara, sapa sing gelem kecelakaan, sapa sing gelem larat, kabeh pengen bahagia. Sugih bondo donya nek ora bahagia, ora ana gunane, Mas. Tewas sugih ora bahagia. Apa maneh wis melarat ora bahagia, nyonyor. Mangkane nek cara teori kula, sugih ya wis, sing penting bahagia. Nah, timbang melarat ora bahagia. Bapak sampean di bojo wayu monyor-monyor, moblong-moblong, mentong-mentong kaya sundel. Heeh. Ayu, kemrusu, keboy, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menol-menol, semok, belenok, montok. Nek ora bahagia, gak ono artine tiwas ayu ora bahagia. Apa maneh bojone wis welek ora bahagia, nyenyek. Pokoke tak kandhani Mas, wong lanang sing uripe paling sora ning donyaku ndek bojo sing welek. Welek rupane elek, atine pisan. Wis kelakuane welek, rupane elek, wis sendik metekel kaunting jembaures merongos. Keleke kewecut ababe bawase nireng atik ngentutan pisan. Halah halah. Wong lanang ndek bojo ngene iki ya kudu nuntun no pasar sabe yo. Tukar tambah. Nah ya lu wong oleh pedhe cilik-cilik. Gampang ingonane. Lah kula panjenengan niku kabeh pengen bahagia, tapi kadang-kadang kita salah persepsi, keliru dalam mengartikan bahagia. Ngapunten, rata-rata ora wong Tuban, ora wong Bojonegoro mengartikan bahagia ku nek sandang pangane cukup, donyane akeh, duwite akeh, atine ayem, nek randhe duit atine sedih. Lah ngono to? Salah. Kok umpama kuwi bener, cah cilik-cilik ora iso guyu, Mas. Ora tau gebleg dhuwit kuwi nek gak dikai gerangane. Tapi nyatane pringas-pringis so. Uang iku nek urip mok dienggo mikir dunya, tambah dipeloro karo dunya. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta dunia itu pangkal dari semua kesalahan, pangkal dari semua masalah. Makane pesene Kanjeng Nabi, jangan kau taruh dunia di hatimu, tapi cukup di tanganmu. Bukan berarti ora oleh golek donya, sapa sing ngomong ngono. Kula mboten ngomong ngoten. Ya padus donya, tapi kanggo sarana menggapai kebahagiaan akhirat.
Kleru mas, nek wong Islam ora gelem nyambut gawe. Poso tirakat wiridan, poso tirakat wiridan, masjid karo momento tasbih. Astagfirullahaladzim, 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 stop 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 sarana kebahagiaan akhirat ojo kedunyan. Kula wangsuli wong niku nek uripe purun damel ngabdi ten Allah, mergawi tapi niate ngabdi nang Allah, niate ibadah. Niku urusan donya dicukupi kok. Tapi urip nek dingge mburu donya mawon, nguber donya mawon, golek donya mawon, iki malah dipeloro karo donya, malah dadi budake donya. Ngene iki ya Gusti Allah dhewe sing kandha. Aja Gusti Allah kandha aku ya ora roh. Sopo hahaha. Lah wong donya iki karo Gusti Allah diomongi ngene, ya dunya ikhdimi man khodamani wastakhdimi man khodamaki. He dunya, wong-wong sing uripe dienggo ngladeni aku, nggo ngabdi aku, dawuh Allah cukupono, aja nganti kekurangan. Tapi wong sing uripe mung mburu awakmu, nguber awakmu, peloronen dadekno budakmu, niku saestu kok tiyang niku nek uripe damel ngabdi nang Allah urusan dunya dicukupi. Contohnya ya para kiai, para alim, sampean delok tambah tua, tambah barokah, tambah tua, tambah karomah. Kula dereng nate ngertos ana kiai kena PHK. Nyambut gawe ini ora rekoso, Pak, tapi delok omahe apik, kendaraan duwe, bojone ayu, mangane enak. Nyambut gawe ini gak soro. Sampean tau tumon ana kiai bengi-bengi kerusuk-kerusuk golek bekecot. Ora enak. Tapi uripe enak. Makane pun sering kula aturna manten kekalih nggih baleni mawon wong nikah niku awal dari masa depan yang berikutnya semakin cemerlang atau semakin buram, itu yang menentukan adalah suami istri sebagai pilar utama soko guru dalam kehidupan berumah tangga. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kula panjenengan niki dalam memikirkan masa depan aja nganti muk masa depan sing nang donya mawon, tapi yo masa depan sing nang akhirat ayo dipikirno. Masa depan sak durunge mati non donya, masa depan sak wise mati ten akhirat. Lah rata-rata kula panjenengan niki luweh konsentrasi, luweh mentingno masa depan sing sak derenge mati. Masa depan sing sak wise mati kita sering lali, kita sering ora pati ngurusi. Padahal masa depan sing sebelum mati niku sifate namung mungkin, mungkin ya, mungkin ora, mungkin hasil, mungkin gagal. Masa depan yang sesudah mati itulah yang pasti, gak iso diutek-utek. Nek sak durunge mati niku namung mungkin. Mulane kula sampean nek apa-apa dikongkon muni insya insya Allah, kalau Allah menghendaki bisa terjadi, tapi kalau Allah tidak menghendaki tidak bisa terjadi. Kudu insya Allah apa yang diomah, insya Allah apa yang mantu, insya Allah apa yang mau haji, nganggo insya Allah. Mergo kadang-kadang kita duwe karep, kita duwe kepinginan, urung sampai keturutan wis kedisian mati. Kata bocah sak cilik mati, lagi TK mati, SD MI mati, SMP sanawiyah mati, SMA aliyah mati, nganti kuliah bar garap skripsi karek wisudane kedisian mati. Pengen duwe omah, iso bangun omah, omahe dadi, lagi pasang listrik kesetrum mati. Lho pengen duwe omah tingkat telu, iso gawe omah tingkat telu, lagek dadi omahe tingkat telu, jajal munggah lagek tekan lantai loro kebreset ceblok kok bongko to. Gue ini sagita menek klopo ceblok gue ya sama kancaku gue lho ini sagita asulole asline tiru aku gue. Aku bar ditelepon kok dia kan ngurungono pengajian kul huwaili, nah gue terus dipelesetno as-sululi ngono gue
Ya sangingane kono ditambahi icik-icik ngono kuwe. Ya asline tiru aku. Lho pancen ngoten menabung untuk hari tua. Tabungannya oleh akeh belum tua sudah mati. Kadang-kadang belum mati sudah komplikasi. Karo sembarang sing disenengi wis ora wani disuguhi sate malah njaluk teri, dikei cumi-cumi alergi, mangan sambel goreng ati asam uratnya kumat lagi. Dikei teh legenen njaluk ganti karena sudah punya pabrik gula sendiri. Nyedai bojone malah disingkri, masih dijuwangoni pancet ra iso tangi. Rencanane munggah ping telu mek kuat ping siji. Ngono kuwi barang donya kok. Tapi mati niku pasti, hidup lagi sesudah mati pasti, akhirat pasti, adanya surga pasti, adanya neraka pasti, Mas. Siapa yang masuk surga pasti mulia dan pasti bahagia, siapa yang masuk neraka pasti hina dan pasti menderita. Tapi lek ning donya belum pasti, baru mungkin. Kadang-kadang sing numpak Mercy berbes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Sing numpak pesawat utangnya bermilyat-milyat, sing nyurung gledekan iso cengengesan. Sing mangan sate tele-tele, sing mangan greh mendeh-mendeh. Sing omahe gedhong kadang atine kobong, sing omahe sesek iso guyu lekek-lekek. Sing oleh hadiah kadang malah susah, sing kena musibah kadang tambah bunga. Wong kebanjiran kena musibah di syuting wartawan TV semesem karo dada-dada ngono. Oleh ceblokan Indomie. Iku nang donya. Mulane, Mas, lek nang donya kuwi wong melarat ngenyek wong sugih wani. Iso wong melarat ngenyek wong sugih. Lho, urung karuan wong sugih ngono kae uripe luwih enak timbang sing melarat-melarat ngene iki. Pancene tenan urung karuan sing mangan no restoran mewah luwih enak timbang no tengah sawah. Mangan no restoran mewah nek mikir utang. Mangan ana tengah sawah nek ora mikir utang, wah campur linet-linet sate enak era karuan. Urung karuan sing turune no spring bed luwih tanek timbang no pring kriyet. Nah, turu spring bed lek ngipi diubur-ubur gendruwo kasoh pekoh menggah-menggah tangi turu. Nah, turu ana pring kriyet nek ngipine mlebu restoran, wah mangan sate kewel-kewel enak warek bar mangan ngombene es degan, serop-serop, seruput-seruput ngelilir. Iler nang donya. Tapi lek no akhirat ora iso, Mas. Penduduk neraka kok ape ngenyek penduduk swarga yo ora iso. Lho, urung karuan no swarga luwih enak timbang non neraka. Ora iso kowe. Mlebu neraka kok ape menghibur diri. Non neraka yo wis, suwe-suwe yo biasa nek wis adaptasi. Wene neraka kok adaptasi lho. Ndak bisa. Maka kula jenengan harus adil dalam menyikapi bagaimana menyikapi akhirat yang pasti, bagaimana menyikapi dunia yang mungkin. Mila, supaya rumah tanggane iso bahagia, kula maringi kado untuk manten kekalih sing kira-kira kado iki disaki ora montol-montol. Lebokno ning atimu, encepno ning atimu. Muga-muga ana manfaate kanggo manten kekalih khususe lan kanggo kula njenengan sedaya umume. Dawuhipun Allah, ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa'a karha ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Kula terjemah nganggo bahasa Indonesia, soalnya sing ndugi katae kanca-kanca kula dulur-dulur remaja ben gampang difaham. Adek Cokrowati ku saiki wis modern. Wong cah cilik-cilik iki nek itung-itung wis nganggo bahasa Inggris. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ngono kuwi. Lho, kula pireng estu ibu-ibu Cokrowati ku nek ngomongi anake wis ora cara Jawa, bahasa Indonesia. Cokrowati kok. Kamu di rumah saja. Jangan keluar ke njaba. Jangan payon nanti kamu tiba. Tunggu kalau aku sudah teka. Wong nyelokno bapak ibu, masuk bapak ibu Cokrowati saiki. Ayah.
Jadi ibu no pawon masak nung direpoti anak. Ngono ku yo kipo-kipo. Kana-kana aja ngrepoti melok ayah, lho melok ayah. Anake mlayu no bapake. Ora iso aja ngrepoti ayah. Wong ayah ki ape ngarit kok. Ayah kok ngarit. Kana melok mama wae, melok mama, melok mama. Jere ibu e, "Mah, wong mama yo ape umbah-umbah kok." Mama kok heragarat. Pun kula nganggo bahasa Indonesia ben gampang dipaham. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Kok do meneng to? Samane beriman to ora to? Sing tak waca ki ayat dawuh Gusti Allah ditujukan untuk orang beriman. Nek nyoto-nyoto sampean beriman, nyauto diceluk pangeran kok do meneng. Hai ngono lho. Tak baleni, hai orang-orang yang beriman. Mah sing beriman lagi separuh. Kurang kompak. Aku pengin dulur-dulurku sing rawuh teng mriki beriman kabeh. Mulane sing kompak, sing banter. Hai orang-orang yang beriman. Maksudnya ya ora ngono masuk. Engko sampean pas maca Quran, ya ayyuhalladzina amanu, hai juga ya Allah. Hai juga ya Allah, engko endel kowe. Iki tak bulan baleni mas, mergo iki penting, iki ayat madaniyah, ayat yang turun di Madinah nganggo ya ayyuhalladzina amanu, niku rata-rata mudune ndek Madinah. Nek ayat yang turun di Mekah niku sing kathah nganggo ya ayyuhannas, ngono, hei para menungso, aja mbok plesetno ya ayyuhannas, hei wong ayu sumuke panas ngono aja. Hei para menungso, iku nek no Mekah nganggo ayyuhan nas, tapi lek Madinah sing akeh ayyuhalladzina amanu. Iki nganggo adat nidak dobel-dobel mas. Ya kuwi adat nidak, ayun adat nidak, isek dikei hak tambah. Ya ayyuha. No, tak terangno jelentrah ya ora dunung cah Cakrawati ya. Wis kesewen. Wis meroi dadi wae. Ayat ini di mulane tak bulan baleni ini karena butuh penekanan. La yahillu lakum antarithun nisaa'a karha, tidak halal bagi kalian wahai para suami mewarisi perempuan dengan cara paksa. Suami tidak boleh maksa-maksa istrinya. Wong lanangku gak oleh mentang-mentang jadi kepala rumah tangga terus njaluk menange dhewe, njaluk bendere dhewe, wong wedok dienggo kalah-kalahan, gak oleh. Halo Bu, tak ewangi Bu. Nah ayat ini jarang diterangno ulama, apa rata-rata ulama ilanan. Nah sing akeh diterangno ku yo wong wedok sebagai istri bengi-bengi dijak ngonoan kok kadek ora gelem, sing lanang loro ati, wong wedok kuwi dilaknat sampai esok. Laknat. Ora ngrasakno sing wedok pekoh ra karuan yo Bu yo. Laknat yo laknat Mas, tapi delok masalahe. Ngoten lho. Ngapunten, padahal ada riwayat seburuk-buruk dan sebusuk-busuk suami adalah suami yang merendahkan istrinya, menyia-nyiakan istrinya. Tapi iki jarang diterangno. Saiki tak terangno Bu, sampean tak ewangi. Wong lanang kadang njaluk menangi dhewe. Mosok belanjani 10.000 njaluk sate. Nek kan ora tepak, selamat sing wedok cerdas. Sate no keres. Ya padha karo numpak sepur iki lho Pak. Sepur ya ana sing kelas ekonomi, ana sing kelas bisnis, ana sing kelas eksekutif. Kelas ekonomi murah, kelas bisnis sedengan, kelas eksekutif larang. Lah wong lanang ki rata-rata njaluk diladeni, njaluk dilayani nganggo kelas eksekutif. Tapi karcise ekonomi. Ora iso Pak, wong karcise sampean ekonomi kok numpak sepur eksekutif. Ya iso numpak sedelok ya kon medun. Konangan ra gelem medun digewak karo petugase kowe. Nguncalno kok. Lah sampean belanjani bojo nganggo kelas ekonomi kok njaluk pelayanan eksekutif. Ya iso numpak sedelok. Nang kon medun. Nang medun, nang medun. Ra medun, diuncitno sampean. Wong lanang iki kadang ngoten, ngapunten. Wong lanang Mas Jaswanto nikah dengan istri itu berat. Dalam Al-Qur'an itu bahasane mitsaqun ghalidho, dengan perjanjian yang berat, perjanjian yang agung, perjanjian yang kokoh. Cobi ijab kabule wae usyarate harus satu zaman, satu makan dan muttasil. Sak panggonan, sak waktu langsung nyambung. Waktu dinikahno
Iku lek nrimo kudu langsung nyambung ora oleh telat. Kadek telat ora muttasil dibaleni maneh mergo rasa. Takai contoh. Pun nun sewu, ki tukang son ki namine sinten Mas? Yanto. Misalnya Yanto tak nikahno oleh anakku, misalnya. Saudara Yanto, saudara saya nikahkan dengan anak saya Samalakana dengan mas kawin geledekan tunai. Iki Yanto lek jawab kudu langsung saya terima nikahnya Samalakana binti Samalakatur dengan mas kawin geledekan tunai. Kudu langsung. Kadek Yanto jawabe nanti sore saya terima Pak. Ora oleh. Jawabe ora lancar wae lho dikongkon baleni. Tiga kali ora lancar. Wis dibaleni ping telu kok sik ora lancar. Iki lek menurut Imam Syafi'i rahmatullah alaih Mas Yanto kongkon wudu dhisik. Bar wudu lagek dinikahno neh. Wis bar wudu dinikahno kok isek ora lancar saking oone Yanto. Ini harus ganti hari. Sesuk baleni. Lah wong nganggo insyaallah ele rasa. Saya nikahkan saudara Yanto dengan anak saya Samalakana dengan mas kawin gredekan tunai. Dek nek jawab insyaallah saya terima. Ora sah. Apa maneh Yanto lek jawab, ya coba-coba dulu Pak. Nek enak tak terus, nek gak enak tak balekno. Ya tambah tak jotosi Yanto mbek aku. Berat itu perjanjian. Lah setelah itu suami berjanji setia untuk membahagiakan istrinya lahir batin, bahkan suami bersumpah apabila saya suami membiarkan istri saya 3 bulan lamanya berturut-turut atau saya tidak memberikan nafkah lahir batin kepada istri saya 6 bulan lamanya berturut-turut kemudian istri saya tidak terima dan mengadukan hal itu kepada pengadilan agama dengan membayar uang iwat atau ganti rugi sebesar 10.000 rupiah maka jatuhlah talak saya satu kepadanya tanda tangan 6 kali dalam sego talak eret tanda tangannya peng 6 tase eling Mas Jaswati wow tanda tangan peng 6 Jaswanto eling tanda tangan peng 6 orang arah mikir tapi lek engko iki rencana ping 6 engko yo sing dipikir tanda tangan 6 kali betapa itu berat perjanjiannya maka kalau ada suami yang menyakiti istrinya menzalimi istrinya tidak tanggung jawab kepada istrinya berarti suami telah melanggar sumpahnya sendiri lah wong sing melanggar sumpah ku diarani wong munafik nerokone luweh jero timbangane wong kafir. Wong wedok seweneng nek dijak ngaji ngene iki. Cocok Pak Yai iki. Wong lanang-lanang ben gak sak karepe dhewe. Jere sing lanang, Kiai gombal lho ya ngono kuwi. Ngapunten kula mboten ngulangi ibu-ibu wani, mboten tapi saya menyampaikan apa adanya. Ini harus diterangkan. Maka hubungan suami istri itu harus dengan mawaddah, jangan berdasarkan materi. Wong nikah kuwi aja mergo ganteng ayune wajahe aja mergo sugihe aja mergo pangkat jabatane kedudukane mboten malah turune Kanjeng Nabi man nakaha imra'atan limaliha wali jamaliha haramahallahu malaha wa jamalaha wong nikah iku nek mergo ayune mergo gantenge mergo sugihe mergo jabatane bakal diharamno Gusti Allah artinya dihalang-halangi dari berbagai macam kenikmatan tapi nek waman nakaha imra'atan lidiniha razaqahullahu malaha wa jamalaha nikah nek mergo agamane mergo ibadahe mergo akhlake mergo iman takwane itulah yang akan mendapatkan curahan kasih sayang dan kenikmatan dari Allah subhanahu wa ta'ala maka dalam Al-Quran hubungan suami istri diungkapkan waja'ala bainakum mawaddatan warahmah Allah nek dawuh nganggo mawaddah artinya cinta cinta itu penting mergo nek cintaku enak Mas lungguh karo ndak ado menunggu sing wedok ngomong Mas sampean ndak rene jadi sing lanang dik sampean rodok rene nek cinta nek ora cinta lungguh erek lho jare sing wedok rantarana randok rono kelekem lho kelekem jare sing lanang awakmu sing randok rono tak jejeg pisan kok Allah nek dawuh nganggo mawaddah bukan mahabbah Allahumma shalli ala Muhammad Bapak Ibu khususnya mantan kekalih mawaddah niku artinya cinta mahabbah artinya juga cinta tapi nuansanya berbeda kalau mawaddah itu cinta luar dalam lahir batin tanpa pamrih tapi nek mahabbah
cinta ono pamrie. Contoh ono bocah lanang cinta karo bocah wedok mergo ayune karena cantik cinta dinikah bernikah oleh telung wulan sing wedok pas masak kebledosan kompor dor kaget ya jenenge kompor mbledos ya dor ngono ku masuarane masuk kebledosan kompor crit ngono ku ya saru ngene iki teorine wong pidato ya sing melek bareng ben sing turu ben melek maksude bar kebledosan kompor raine gosong pereng akhirnya dipegat mergo wis ora ayu nalika ayu cinta bareng malah elek ora cinta iki jenenge mahabbah ana cah wedok cinta karo cah lanang mergo gagahe mergo gantenge gelem dinikah habar nikah oleh setengah tahun sing lanang kena stroke oe perot penceng mlakune semper njaluk pegat mergo wis ora ganteng wis ora gagah niki mahabbah cinta mergo sugihe gelem nikah bareng bar nikah terus melarat pegatan mergo wis ora sugih niki jenenge mahabbah tapi nek mawaddah bukan seperti itu mawaddah niku gelem anyare gelem amoe gelem warase ya gelem lorone gelem enake gelem soroe gelem bungae gelem susahe gelem sugene gelem larate niku mawaddah maka Mas Jaswanto dan para bapak serta mas-mas sebagai suami memberikan nafkah kepada istri belanjani bojo ojo bergantung kepada pelayanan istri maksudnya nek bojo ngeladeni apik blonjone diakei ditambahi nek perlu gelekno utangan mergo wong wedok ngeladenine apik servisnya oke tapi bareng wong wedok ngeladenine elek blonjo disudo dikurangi dintit gak oleh semenoga mbak Mas Riatun dan para ibu sebagai istri melayani suami jangan bergantung kepada nafkah belanja yang diberikan suami nek wong lanang blonjone akeh mari dikei duit akeh wong lanang disayang-sayang dilem-lem wong lanang orang jaluk bareng ditawan ya ngantek semper-sempero mergo bar dikei duit akeh sing lanang sore-sore lungguh nang terase omah diparani dik jane wetang ya mas lagi to paet mas kaya biasane mas ya bar dikei duwe akeh tapi nek sing lanang pas raga blek duwe blonjone kurang disentak iya tambah doktora wedange bareng ki lho wis dadi nek mbok kokop bentina kok kopak kopi ngono enten pak sing bojone model ngoten niku ngacung ya Allah mboten angsal niki mangke saged kesro nek modele ngono kuwi wong wedok sambat pak lek jenengan belanjane kok ndelok-ndelok pelayanane wong wedok iso sambat mas biasane 3 juta komik 2 juta 500 kurang 500 jare sing lanang masa 6 ge ingi ra enak potong 500 enak ya 3 juta biasane 2 juta komik 1 juta 700 sing 300 ndi nyetrika klambi miring kabeh kurangi 300 masih wong lanang ya iso sambat dikene wedang karo sing wedok diombe lha kok pahit gremeng lho wedang pahitene kurang gula sing wedok ya enteng nek nyauri nek mblanjani kurang 400 blek lha gorene ki nyawa sing 400 tak tukane gula engko tak huruki gula ra inem wong lanang ganti klambi njukuk teko lemari bareng dienggo kotor muring-muring ngumbah klambi kok sek rusak kabeh kaya ngene iki ajare sing wedok belanjane kurang 300 kok njal orse. Gore sing 300, satukane deterjen, pelicin, pewangi, pelembut, engko resik kabeh klambimu. Nek perlu sak untu-untumu tak resik ya. Lagi iso ora karo-karowan engko. Istri sedang melayani suami dalam hubungan intim, waya greng-grenge, waya hot-hote, dhewe sing wedok ngomong, stop, medun sik. Lah kok medun, kurangane sing 500 gorene sik. Engko dilanjut. Nek ora mbukain minggato, ndak boleh. Maka wa'ashiruhunna bil ma'ruf niki saking pentinge ditulis tenggene buku nikah wa'ashiruhunna bil ma'ruf dan pergaulilah istri-istrimu dengan cara yang ma'ruf niki artine bukan sekedar pergaulilah istrimu dengan cara yang baik mboten mergo dawuh Allah mboten wa'ashiruhunna bil khair tapi bil ma'ruf dari arafah artinya lebih tepat adalah mengerti
hubungan suami istri bukan sekedar hubungan yang baik saja, tapi adalah hubungan yang saling mengerti. Suami ngerti istri, istri pun ngerti suami. Maka mbak, wong wedok kudu ngerti kondisine wong lanang. Ya apa penghasilannya wong lanang niku kudu ngerti. Enak angger gelem ngoten. Belanjakno didodok tontok-tontok piro nek ngegeki. Enak disesuaikno. Belanjane 100.000, tukokno daging sapi, daging wedhus, kare utawa gule utawa rawon karo kerupuk urang. Belanja 50.000, tukokno ayam apa jenenge? Iwak panggangan dipecel sambel kemangi karo gimbal tempe. 20.000, yo pindang sambel terasi karo peyek. 10.000, dadar karo jangan sop. 5.000, tukokno uyah kabeh. Nah, engko dirambakno godhonge jambu kluthuk sing sek enom. Nah, diulek insyaallah kenek ge tombo mencret. Enak kok dadi wong wedok. Nggih to? Artinya, mbak, bu, padha wonge niku penghasilane ora padha, ana sing penghasilane akeh, ana penghasilane titik, padha manuke windoke ora padha. Ana manuk gagak, ndoke ya gedhe, penghasilane gedhe. Ana manuk emprit, ndoke cilik, penghasilane cilik. Mulane wong wedok kudu roh, ndoke sing lanange gedhe to cilik, ngono ku kudu roh ukurane. Maksudnya penghasilane. Ngono ndo salah paham tekan omah grayang-grayang. Iki maksudnya penghasilannya disesuaikan. Hubungan suami istri harus saling pengertian. Contohnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, para sederek ingkang kula hormati rahimakumullah. Kanjeng Nabi niku saking pengertiane karo garwane, setiap pulang terlambat mulai kok telat niku mesti nggawa oleh-oleh hadiah kanggo garwane. Aku mulai telat, bojoku kudu tak gawakno oleh-oleh mergo dhewe ngenteni aku payah. Ngapunten bapak-bapak, mas-mas, para suami ten cakrawati mriki, nek mulai telat yo nggawa oleh-oleh kanggo bojone napa mboten? Preketek. Nek kula ora pamer, ora enggak, ora sombong, alhamdulillah dalam hal ini kula saged nyonto Kanjeng Nabi. Kula niku nek mulai telat mesti bojoku tak gawakno oleh-oleh minimal berkat. Malah kadang-kadang nek karo tuan rumah ora digawani berkat, ngono ku aku ngalahi mas, mampir no pasar tuku buah gawe oleh-oleh kanggo bojo. Mulane Pak Wari mangke nek wonten keng mriki sampean gawani berarti ben ora usah repot-repot mampir no pasar. Nun sewu iki cerita. Moga-moga enten manfaate kanggo manten. Satu ketika Rasulullah pulang terlambat, lali mboten beta oleh-oleh. Bingung Kanjeng Nabi, susah. Ya Allah, lali aku. Mulih telat, bojoku ora tak gawakno apa-apa. Susah Kanjeng Nabi. Dalam kegelisahan itu Rasulullah mengitari rumahnya 3 kali, ngumeti daleme ping 3, golek-golek apa ya sing kena digawe oleh-oleh. Nemok watu. Batu itu indah, Bu. Berkilok-kilok berkilauan. Diambil batu itu oleh Rasulullah sekalian surprise. Ngerti surprise napa mboten? Ora ngerti ya wis. Kejutan, gedor pintu pakai batu. Dor, dor, dor. Sayyidah Aisyah yang di dalam kaget. Mergo Kanjeng Nabi ku biasane kalau ketuk pintu cukup pakai kuku jari tangan tik tik tik. Lha iki kok ana gedor lawang banter. Jelas dudu bojoku, batine Aisyah dibentak. Sopo? Bengi-bengi gedor lawange wong kaya rampok kae, ora duwe sopan. Sopo? Saya Muhammad bin Abdullah, suamimu sendiri. Ya Allah, getune Aisyah luar biasa. Gak roh nek garwane. Cepet-cepetan lawang dibukakno. Begitu pintu terbuka, kata-kata yang keluar sama dan bersama-sama. Afwan, maaf. Njaluk sepuro kilo bareng.
Kanjeng Nabi njaluk sepura Sayyidah Aisyah njaluk sepura Kanjeng Nabi. Sepurane aku sing salah. Mboten, ngapunten kula ingkang salah. Gak, aku sing kliru. Mboten, kula ingkang klentu, pokoke kula ingkang klentu. Aku sing luput. Mboten, kula ingkang lepat, pokoke kula ingkang lepat. Rasulullah itu kalau bertengkar suami istri rebutan ngaku salah. Nek wong Cakrawati, wong pule geger karo bojone kuwi rebutan bener. Iki lho bedane Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nardi. Nah, wong kadang wong wedok wis mbukakno lawang iki lho sik diseneni karo sing lanang. Suwe men turu kaya kebu. Nek kon tentrem kondi, engko sing wedok yo ngono sisan. Wong lanang wis telat, awake payah nyambut gawe gak oleh dhuwit nglentere, rasa nyambut sing apik tambah disentak. Klayapan terus. Antek mulai bereng, rasa mulai. Nang kono turu gredu ngono nang kelonan karo tontongan ngono. Lek sing tentrem keng pundi? Bapak, ngapunten. Niki Kanjeng Nabi niku terus njaluk sepura sik, Mas. Wong lanang njaluk sepura sik. Afwan ya Humaira. Sepurane ya Humaira. Kanjeng Nabi ku njaluk sepura sik. No, rungokno. Kanjeng Nabi niku nek nimbali garwane, ya Humaira. Wahai si merah delima mesra. Loh memang Aisyah itu cantiknya luar biasa, pipinya putih kemerah-merahan kayak apel Australia. Ora kaya pipine wong kene apa kaya juwet wekku barengi kaya areng padha wayok. Ya Allah, ini pelajaran kangge kula njenengan, rumah tangga ben sakinah niku budayakan panggilan yang baik, nyeluk sing apik. Wong Kanjeng Nabi niku mboten nate kok nyeluk garwane kok Sah, Isah, Is, Ais, gak tahu. Ya Humaira, sampean yang ngono Bu, nyeluk sing mesra. Aja kok bojone dhuwur diceluk, Truk Petruk iki lho wedange Truk. Aja, Bapak semanten ugi misale bojone sampean lewemu awake sak sumpele bom ngono kae. Kuwi pas masak aja kok mbok erke, masak apa nembrat. Aja, engko sampean iso digoyang jangan kowe kok. Sing apik, Ibu, misale bojone kok pas ireng, piye neh wong ku bagiane. Ngono aja kok mbok celuk si black sini dong. Aja, engko ndek bojo botak iki aja kok tak botak terono pasar tak. Ya senajan bojone botak tenan, ndak boleh dilakukan. Ndak boleh. Kalau perlu wong Jawa kula jenengan iki nganggo basa krama inggil, basa sing alus, wah nanti mesranya luar biasa. Nganggo basa krama inggil nang jero kamar wong loro sing lanang ngendikan, "Oh, diajeng garwanipun Kakang." Mrene diajeng marang nyedak marang pun Kakang, bengi iki sliramu tak kersake. Lho kan enak kok. Ha sing wedok nyauri, "Inggih Kakang, wonten wigatos punapa panjenengan nimbali kula sajak tanpa busana?" Kok ketinggal sak telo kale klopo kan mesra to ojo kok sentak-sentakan ning bendino sing mesra apa Mas nek ngguyu kok ning wek ana ngonone bareng ngoten niku. Terus Kanjeng Nabi ngeten iki Mas rungokno Mas saiki engkas 5 menit engkas dirungokno lho sampe jam piro kowe iki ra melok nyangon iki apa ngatur kiai iki lho. Nun sewu, ngeten. Kanjeng Nabi niku terus ngeten. Maaf ya Humaira. Aku pulang terlambat, lupa enggak bawa oleh-oleh. Maaf. Ini aku menemukan batu yang menurutku indah, mudah-mudahan engkau berkenan menerima. Dikei oleh-oleh watu, Bu. Napa jawabane Sayyidah Aisyah? Ya Rasulullah, memang engkau suami terbaik. Suami yang sangat perhatian pada istri, setiap pulang terlambat pasti bawa oleh-oleh. Bertahun-tahun aku menikah denganmu, belum pernah dapat oleh-oleh watu. Mudah-mudahan batu ini lebih langgeng dari kita. Kita berdua nanti sudah berada di perut bumi, batu ini masih ada di punggung bumi. Apa maksudmu ya Humaira? Nanti kita berdua sudah terkubur di dalam bumi, batu ini insya Allah masih ada di atas permukaan bumi. Dan ternyata saestu, batu itu sekarang masih ada dan tersimpan rapi di sebuah museum di Kairo, Mesir. Ono watu sing ngecap tangane Kanjeng Nabi. Tenggene Kairo, Mesir mriko. Saman rong tau nang Mesir ya apa mulane diceritani ketok lolo.
Ya Allah, mboten. Kok kandhane wong kok sampean jeneng orang tau rono kok. Mesir kuwi ya, Mesir kuwi Mesir mandri lho mandir, ngidul terus. Engko tok Mesir, ya cara becak ya petang tahun tok kono. Metu kono kuwi ya. Metu glondong ya iso tapi ya muter kok. Ya Allah. Nek kula alhamdulillah ampun nate ngertos watu niku, watu sing enten ngecap tangane Kanjeng Nabi ten gene Mesir. Kula ampun nate ngertos pas wulan Ramadan kula ngerti. Nalika niku kula pas ndelok TV, kuwi kan watu ning acara Jejak Rasul kuwi. Lho kok mbok guyu to? Anggitmu aku tau rono, ya urung padha wae kok. Ya gek poso kae Mas. Kek poso kan ana acara Jejak Rasul. Nang kuwi watune diketokno, kuwi aku ro. Ngono. Dadi aku terus mikir, kuwi to watu sing diceritakno nang gone hadis. Ngono aku nek ndelok TV ngono kuwi sing tak delok. Nek sampean kan ora to. Iki Prabu wis duwe putu ngono kuwi to sing delok. Mulane wajahe do mengandung surti kabeh. Sing didelok ngono kuwi yo. Masya Allah, niki pelajaran para suami, para bapak, para mas-mas sebagai suami, eling-eling aja lali nek mulai mulai kok telat, aja lali golek watu bungkus sing apik kene bojo. Nyedhik tak kei oleh-oleh. Apa Mas? Watu. Lah kok watu Mas? Sunnah Rasul. Kanjeng Nabi nek mulai telat yo ngene iki, Dik, nggawa watu. Terus ditampani karo ibu-ibu, matur suwun Mas, terus bandemno raine nggih. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dirungokne? Maka kemudian jika kamu sudah tidak menyukai mereka. Niki berarti wonten proses, maka kemudian jika kamu sudah tidak menyukai mereka. Dulunya suka, sekarang menjadi tidak suka. Cinta itu memang ada proses penurunan. Rumah tanggane sinten mawon pasti mengalami penurunan cinta, baik rumah tangganya korik maupun rumah tangganya korak. Podo nek sik nganten anyar kuat-kuate rasa cinta kabeh ngalami sapa sing raroh. Pancene pantes mambu wangi, mambu parfum, mambu kosmetik ora kaprah. Bareng manten kawak mambu balsem, remason, PPO, minyak tawon, minyak kayu putih, keroan yang bentinon. Jangankan tidur bersama, wong lanang nyedak itu disentak karo sing wedok, padahal sing lanang karek sarungan tok itu moro iso disentak. Ora usah turu awor aku nang jaba ae watokem lho, watokem ambekan ping pindho watok ping 8 sing lanang yo mbalek kluyur kluyur kluyur. Lho kula pun sering matur to nganten anyar kabeh ngalami kuat-kuatnya rasa cinta, ini akan terjadi proses penurunan. Aku lho dewe yang ngono padha wae. Padha Bu, nek biyen nganten anyar halalah ora kaprah. Saiki ngene iki sepo ngono wis. Ya nek kober ngono ae. Lha nganten anyar goncekan ya, nek wong wedok digoncekno kok ngerakut banggaan, seweneng to wong lanang dirakut banggaane. Tambah diarani mengisor, diarani mengisor ngono. Kon cekelan tutupe tangki. Lho tangkine sepeda motor kuwi. Jajal nganten kawa, wis tuwek wong wedok digoncekno atik ngrewakut bangkuan. Aja umek kae wae. Tuwek kagak pola. Culno tak oncitno pisan kok. Delok wong lho delok wong. Gerang ngono kok. Mbah kok iso ngono. Wong nganten anyar lho lungguh nang sing wedok ngopes ces. Ngentut ta, Dik? Heeh, Mas. Manis deh. Entut lho manis. Nah saiki wis tuwek nunggu jejer kok sing wedok ces rang arah manis deh. Kowe iki bar mangan batang to pira jane? Batang apa sing mbok pangan? Entut kok kaya ngene. Lah ketika terjadi hal semacam itu, dan itu pasti terjadi ten rumah tanggane sinten mawon, fasbiru fasbiru fasbiru, bersabarlah bersabarlah bersabarlah, sabar sabar sabar, dengan sabar akan melahirkan syukur. Fa'asa an takrahu syai'aw wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Boleh jadi
kamu tidak menyukai sesuatu, padahal di dalam sesuatu yang tidak kamu sukai itu Allah menjadikan kebaikan yang sangat banyak akan dimunculkan. Bapak sabar, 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 nanti akan melahirkan syukur. Alhamdulillah bojoku tambah lemu, berarti program penggemukan berhasil. Enakan bojo lemu timbang bojo kuru meyayet ana barat yang gujengi biyut biyut melakune didemek watuk dibokno mengi enek wong wahing men celat ngono engko ya atuk sing lemu enak di bojo lemu kenek gawe tenger kae lho bojoku sing paling seger kae lho pokoke seger dhewe wekku kae pokoke mereke LGX lemu glinuk glinuk enak apa mana nek waya banjir pak di bojo lemu kuwi enak. Untuk evakuasi gak usah golek perahu. Wis pokoke wong wedok kon mengkurep ngene kan kambang. Kursi munggah, TV munggah disuruh ngalon-alon wis. Gusti Allah gawe apa ae iki ana hikmahe. Karek kula sampean pinter-pinter mundut hikmah napa mboten. Kula sampean kok tepak ditakdir dadi tiyang fakir, ora usah sedeh-sedeh. Iku wis aturane pangeran kok mulane sing melarat kowe aja katik gelo karo wong sugih. Umpama kadang-kadang sampeyan digawe melarat ya ora patek iso ngobeto dhuwit. Nyekeli dhuwit tambah ngejer kabeh awakmu. Mulane sedikit melarat-melarat ngono ae. Terima-terimakno. Koyoke nang donya kan dienggo kalah-kalahan to. Koyoke. Padahal sejatine mboten. Mbok lek nang donya ki ngono. Wong nek sugih kabeh-kabeh ngaku bateh kok. Kae mbak aku sehat teh. Apa maneh dadi pegawe diakon ni kae mbek aku nek cara diurut-urut asline ya sik mambu. Mau mambu kelek, mau mambu entut ya serat cetok. Tapi nek melarat lho kabeh-kabeh mau ngakoni ibadah. Ya mbah kok ngono. Iring-iring kemanten ni lho disejekno kok. Sing sugah-sugah ya numpak motor sing apik. Wis bangsane Mbak Ida, Mbak Sinta, Mbak Eva, Mbak Dewi, Mbak Nia, Buka Ciro Koyah, Buka Ciro Sumayah, kuwi tumpakane Fortuner, Kijang Innova, paling elek Avanza. Tapi sing bahasane Ratemi, Supiyah, Sundari, Kasmirah, Rumija, montor tepak. Hae sing bangsane numpak Fortuner, numpak Innova, numpak Avanza mingis-mingis macake apik-apik ngono nang gawanane sangune ku ya anggur, klengkeng, jeruk, buah pir, ngombene Fanta, Sprite. Hasil numpak motor tepak, sangune ote-ote, dang goreng, tempe digoreng, undi-undi. Tok gone manten ya sing medun kok gone motor api-api ya kinyis-kinyis. Melakune ambek jentik-jentik-jentik-jentik nang gelungane sepadha bane prauto ngono. Ha sing medun kok motor tepake lambene jontor kabeh. Koyoke dadi kalah-kalahan. Padahal asline ini manfaate ini kadang-kadang tambah gedean wong melarat kok karo wong sugih. Tenan kowe. Nek lek ana wong gadah damel kados Pak Wari ngeten iki, sampean tonton sing rewang landang no pawon, sangit mambu kecap, mambu brambang, mutiki lombok ngirisi, marut klopo, ngulek bumbu. Kowe sing sugih to sing melarat ya. Eleh ra ngandel. Sing melarat kuwi sing ewange. Ya sing sugih kadang ya melokno pawon tapi ya mau icap icip ngono kowe. Icip tok luwung sik karo walok kok. Kurang legi iki. Iki kurang pedes, iki kurang asin, jare sing landang kurang ajar. Pak le ana wong dandan omah niku sing wangi mloroti gendeng tutuk-tutuk usung-usungi tanggane sing sugih ta sing melarat. Sing melarat kok apane sing padha. Lek ana wong lara, ngono ku sing niliki dhisik ya sing melarat. Senajan ra nggawa apa-apa ndang tambah ngentekno rokok. Tapi kan tilek to, sugih kadang temen gregetno wong kok. Tenan kuwi. Lek ana wong mati ngono lek sing duduk kuburan perengkosan ra karuan, kuwi sing sugih ta sing melarat. Sing melarat to. Perengkosan sing sugih kadang yo melokno kuburan tapi mek pengkerak, pengkerik, mek rokokan jedal, jedul. Paling banter nyengungo, jero torong nanti digetno yo. Kemaya tapi dibudala ya ngono kuwi yo nun sewu maka niku kabeh tatane kadang-kadang justru dengan keadaan seperti itu iso ndadekno kula sampean apik keparek karo Gusti Allah. Mula sing paling penting ten mriki kebahagiaan niku panggene ten kene
ati. Ngaten, muga-muga wonten manfaate. Wis sak jam setengah kok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi barakati du'ain nabiy sallallahu alaihi wa sallam barakallahu lak mubarak alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Barikillahumma li hadzal arus wa zawjatihi fi a'marihima warzuqhuma ya Allah wa jama'a bainahuma ala khair. Allahumma ja'al bainahuma mawaddatan wa rahmatan wa sakinatan wa barakah wa waffiqhuma li ta'ati wa ta'ati rasulik wa rasulikuma dhurriyyatan thayyibah. Allahumma أصلح ذات بينهما مع الأعمال وألف بين قلوبهما مع الإيمان وأكثر أولادهما مع الصالحين ولا تجعل بينهما فتنة فرقة وخصومة وعداوة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا وإياهما إيمانا كاملا ويقينا صادقا ليس بعد كفرنا رحمة لنا بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والآخرة وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا وعمرا طويلا وبدنا سخيفا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعقلا فاضلا والعافية وحياة طيبة في الدين والدنيا والآخرة ورزقا واسعا حللا طيبا نافعا باركا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيد الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Estu kesalahan atur kekhilafan menawi wonten sing nyerempet-nyerempet ngoten niku nggih nyuwun ngapunten wong panjenengan ngaji nganten. Pangapunten, pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.